Matun lur. So ketir apet ini. Sing resik guru iki. Mboten kok. Kula WA teng Bubos kok. Darurat kula aku. Ya obat suket sing paling ampuh ya iki lho, cap jari. Ore pamit ya ora gelem angel ya, Kak. Pamit iki alasane enenge Kak iki. Lah nggih to. Wes to. Minggu apa semua. Lah yang mlebu kulon kono. Kok panas terus niki, Mas. Panas sing lemeng lho Mas niki. Iya, ora tak ae. Nah nggih. Dik ngisore kok merak jane lho. Gas jak mulih manuk meneh. Manuk tau sapa. Ora sesukne. Lah iya, gak terus asisisan. Lah nggih. Nggih sore langsung ngilen. Dilek kene sampai. Sampai lah. Kurang sak depo kon nyampekne ngene lho, Ga. Dhewe ngulon. Ya dikae. Sak depo kok nyampe. Sampai iki. Ora kok tekoni. Yo tak tekoni ning kowe lho. Wong mlaku wong loro. Juragane. Kok sing mburi iki dheke lho kok aku ndemuk pundakmu iki apa ya iso. Iso ae kowe oleh aku panek. Iso peteng. Arep ngeden-ngedeni aku. Sejoke adem panas. Malah mending nih sawah lor ya. Petuk rondo. Sawah lor luas. Tapi nek bengi arang metu kok. Yo nek aku sing nyeluk metu. Kita delok engko. Lah. Tangan dhewe. Delokne ngene lho. Piye to? Oh ya entek.